Ayo. Neng. Pasar. Pasar. Toko Brambang. Brambang Manggel. Wortel. Kubis. Kubis ini. Wortel karo apa? Wortel karo iki. Apa? Kentang. Kok kentang? Ini kan geser ke Westop. Oh iya iya. Ini kene ae, timur ah. Ning ndi? Kene lho. Kene? Iya. Mana gulu kok ya? Hah? Gulu? Ya. Ora usah ning sop ae. Sop. Iya, ora apa-apa. Sambel. Iya, wis arep sambel. Iya, ayo. Singkawe. Singkawe. Ada lho. Masuk kayak-kayak jeung kue. Foto lu toh? Komet lu, Bang. Hah? Komet lu. Gimpira sih. Ya wis ora apa-apa lah. Kok akeh kok. Akeh mesti banyu nek karep. Iya, iya. Wis. Iya. Wis fokus channel. Ya wis. Apa? Bawa apa teh? Limau, di sini. Balungan? Ya iya. Wis mlaku ero no. Kuncine. Ono wae ta rumah nang pesan. Ya wis. Ya ene duit tak aku sing tuku wae. Hah? Aku sing tuku. Ke balungan piro? Ora usah mangane karo aku. Hah? Ora usah. Lu masa rezeki balungan edan iki. Entok gawe entok dadak telur. Eh, jadi balungan enak yo. Balungan tuku nang satu soke. Ya wis. Ora 200. Kaken. Oh, kaken. Oh, urusan apa? Wes iki. Iku malah kuwe. Hah? Dia wis kuwe ngene. Tare gulu. Tuku balungan gue ngesot campurane kono. Ji, jare gulu krunguku. Ji? Aduh. Eh, lah kowe tuku gulu. Balungan ini orang apa? Kok gulu kok? Gulu. Balungan. Kowe mau pertama ngomong kowe gulu, rasa gulu lho, guys. Enak gulu yo jane ning ngono. Balungan ro ora. Hah? Ro. Balungan ayam 1.000. Yo yo. Karo kae, wingi ngono wingi. Lah aku mlaku wae yo. Kene ndedano wedi aku. Apalah, kombi sekalian kamu undang. Lah mandek ae lo mlaku sedih lo. Kesuwe tak tinggal balik. Ya ora. Dan ayo lo. Dipaksa.
jemput ayam. Jemput ayam karo bebek. Loh, kuwi lho. Anggo anu. Oh. Kilo. Oh, 一只阿亚，嗯，最多一只，二四六，哦，六哈，六，这里四只，有，十只，十只，菠萝，这是菠萝。Loro. Berapa sih? Ke 10 ya. 20 ya ada ya. Abian selawai lah. Mau selawai. Oh selama ini? BBN 15. Oh 15 ya. Jadi 20. Paken. Tekor. Tekor. 300. Ya iya sak mene lu tel. Ini bisa lagi. Halo nih. Mbak. Oh, mbak-mbak ya? Burung bayar tempen Nenita. Burung bayar? Waduh, berat, berat. Ayo, ayo di bawah. Oke, emang. Sekarang lah. Oh, ya iya, iya. Lopan, lopan. Wuhui. Tarik sis. Konaksi 100 NT. Ayo. Ora cukup penaksi naksi. Ayo jebut naksi naksi jare. Jadi gawa mas, jadi tinggal. Apa? Singgung bakar mas. Eh, kita tenang, ingat. Ini gawat dong. Karena loro ya, cire. Jangan gawat dong. Baru bisa keluar. Apa? Ini pihak ini, si ini. Wes, deal. Si, urung. Hari itu buah, kalau ini enak duit. Sing tenang. Duit motor gua enak. Ning ndi? Ya kok dong aku ning. Hah? Ning Eko. Eko sopo? Kecil. Oh, nyapo emang? Nyapo gue sudah naik, Mas. Tapi. Oh. Lah kira wis payu. Ya wis payu. Oh wis payu. Sampai di sik yo. Bu sarapan. Apa tego iki? Ambil rumah sakit. Rasa kurang lah. Hah? Rasa kurang. Ora lah. Oke iki. Eh, Dok. Kayak ngene ketan saintik dimasak. Alah. Tadi limang panci. Me Anwar wingi bet gur 300. Me Anwar dhewe kurang ya. Amar kerja iki kok. Amar kerja. Iya. Aman nak kerja. Aman poe Amar kerja. Yo, jam 5 kudu anu mateng, kudu ready. Au.
bensin ya? Iya. Ini klaksonnya anak temennya bagus. Naik. Wong kene banyu. Birul. Konrene lah. Birul runtak kabari.